pun panjenengan mriki riyen mbok menawi wonten pamundutan. Yuk sinareng kadang-kadang Grace Music nyampur sari sumeneng ngaturaken Jeng Yanti B1 Pro Audio Alropia Syuting Production. Terima kasih. Yuk temong paksi ngaten Pak. Aduh, aku sing paling seneng tembung iki mang lho. Wah kenek dingu tenan iki. Ngantos niki sedya longkas wis bar besar ya. Terus bar tak ngoni kae luput kok besar iki kok. halus manis tormrak hati masa minggan kala lana goleki si podang jenar karo udut tenan. Eca menapa mboten Pak? Suwek reca. Ngowen iki udut jedal-jedul ngrungokke swantene sinden-sinden ngeten wis nikmat mana yang kau dustakan. Waduh. Wah. Apa meneh dhewe sinden kok bleguk-bleguk ngene iki sayem ora karo. Biasane ki seneng sing ramping apa sing bleguk? Yo penak ini dijak buah iku dijak mlaku tetep macem ana suarane. Wok wok wok. Lah sindenmu ki nggawa apa lho kok koyo kakok-kakok kae. Iba bunga ingatiku nyanding bisa dadi pun dawake kembang rawe ngaten nggih. Masuk. Iso aman ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Ditimbali. Oh, mereka. Tak aja ngece matur suwun. Padang kuning agak pikirku kok
jai pongke. Ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane nganggo jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyaket tangane ayo banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng kancane dhewe wiwitane nganggo jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyaket tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe matur nuwun ageng kenongo atiku digawe